sembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah sedayanipun. Usaha untuk mencerdaskan bangsa itu yang selalu diutamakan. Muga-muga generasi bangsa oleh Tugu kene iki migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bukti karo wong tuwa. Ya. Gagasan dan ide itu sebagai pemerintah daerah, pemerintah pusat dan pemerintah desa insyaallah akan mensejahterakan warga masyarakat semuanya. Yang terakhir hurufnya U. Umum. Jadi kepentingan apapun warga masyarakat kini ki, pemerintah kini ki juga untuk umum. Lebih baik mementingkan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Amin amin amin. Mbah Lurah menika. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho. Piyai ini kejawen tenan. Ngagem jare. Ngagem jare. Jare ki insyaallah jaki jangan rek ki lirak-lirik. Mbah Lurah jangan sampai lirak-lirik terhadap APBD, terhadap anggaran yang bukan hak beliaunya. Alhamdulillah. Insyaallah beliaunya transparan, insyaallah beliaunya selalu mengutamakan kepentingan masyarakat. Tepuk tangan untuk masyarakat Tugu. Ya. Melok lho Mas. Saestu kaya-kaya Mary Mas. Tulungagung itu kegiatan apapun selalu gelar budaya, selalu ngestarekke budaya, mboten kok cerita tok, mboten kok umuk tok, mboten kok sombong. Ning membuktikan bahwa selalu menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Nah, lek pun kaya ngoten sing untung sinten? Nggih, kanca-kanca seniman seniwati. Ya, tegese nguri-uri ya nguripi. Lah iki. Nah, nggih. Mula alhamdulillah salam taklim kula kagem Mbah Lurah. Sedaya perangkat kadherekaken jajaran Forkopimjam sedayanipun ingkang lenggah dalu menika. Tapi harus kita ingat Mas Minto, kesuksesan pentas malam hari ini, kesuksesan pagelaran wayang kulit malam hari ini tidak mungkin sukses kalau tidak tersupport atau terdukung masyarakat wonten ing Tugu. Betul. Dadi suksese pagelaran krana didukung masyarakat sepenuhnya. Leres, alhamdulillah. Mas kula kluthuk nggih kala wau sampun jagongan kalih sedaya perangkat. Warga masyarakat wingking kelir menika jan saestu Pak. Jan komplit. Nggih. Kula niku lek kalih warga masyarakat Tulungagung menika pun kaya dulur Pak Minto. Amin amin. Dan saya itu mengacungi jempol bahwasanya pada malam hari ini warga masyarakat Tugu, Mbah Lurah Tugu menika saya selalu hormat kepada beliaunya. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho iki hebat. Tulungagung ini yang menjadi non saya lho. Aku cerita. Nggih. Tulungagung ini yang menjadi barometer wayang-wayang seluruh Indonesia. Kok saged, Mas? Ramene wayang ora iso ngalahne Tulungagung. Saestu. Lho iya. Ramene wayang ora koyo Tulungagung. Kok saged ngoten? Ben bengi Surawan. Nggih. Desa-desa iki mesti wayangan. Alhamdulillah. Gumun ku mek sitok tok. Sebabe gumun krana penonton dudu. Krana kekompakan Pelakune. Oh. Kok pelakune piye? Desa-desa liyane iki wayangan. Nggih. Pakai Serjo kok Suroi ra wayangan blas iki piye? Pakai Serjo iki urung ngerti kok, urung ngerti kok. Kupingmu apa bosok tas tak siarne? Napa, Mbah? Tas tak siarne tanggal 1 September Pakai Serjo wayangan. Loh, sing kula omongno napa? Suruhan lho, Pak. Hah? Sing kula omong iki surone lho. Kamangka surut kayak tanggal 16. Sesuk isbar. Suro mergo pendopone urung dadi. Dadi ngenteni pendopo dadi. Nah, kuwi kudune sing salah iki lurahe. Lho, kok saged, Mas? Suruh kok dadak ngenteni pendopo dadi iki lho nyapa? Lah kudune karek niate. Karek niate. Nek niate apik, desa niki bersih desa, ulane ulan suro, ulane ulan kang bersih. Kuwi biasane desa-desa kan nun sewu lho. Gelar wayang. Contohnya Tugu iki tirakat. Sesuk wis malam terakhir suro lho. Nyatane bengi ya diselak-selakne wayangan. Pakai Serjo lho. Suruhan ki blas ra wayangan. Lah ning lak Mas Jalang Minto mboten ngertos kok. Sama ngomong ki lurahe, Pakai Serjo. Omong ngono. Sik. Piye to ki? Suro ra kebagian nggon. Nah, berarti sing salah sampean, Pak. Lah kok sampean itu harus mengutamakan kepentingan masyarakat. Sing boboti tanggapan. aku yo mengutamakan masyarakat krono apa suruh aku ndak wayangan. Sebab napa? Ya golek dhuwit nggih tuku pendopo kuwi. Gendeng kowe. Ngerti? Sampeyan ki ora ngerti. Pendopo itu ku pendopo ki ya prioritas kanggo fasilitas masyarakat. Lurah ki ngene iki. Mangsamu sapa sing nukokne? Tuku dhewe kuwi. sing sampean posting bendina kuwi. Heeh. Ngawur tuku malah duwe kurang bengkok disewakne dek iki. Kowe ngawur ora rono mangsamu. Coba. Nun sewu, Pak. Wah, niki angger jebles mawon lambe. Lah iya lho, kadhe iki bengi lho kaya musuh. Pemimpin desa ki nun sewu ya, Mas.
wong ngelokke maido ki penak. Nek sing lakoni. Nah, kuwi dirungokke. Dadi lurah ki abot. Abot. Lah lek abot nyapu mbok lakoni. Piye neh iki kok iso? Lah lek abot nyapu kok dilakoni. Menungso ki penak lho. Menungso ki penak. Luwe mangan, ngantuk, turu. Ya ora? Nggih. Lah lek abot ya nyapu dilakoni. Nah, kuwi prinsipe wong sing ora duwe cita-cita. Luwe mangan, ngantuk turu. Panas ki yo. Wareg ngising ngono ta kowe? Ya. Lah iya wong ora duwe prinsip ndak duwe cita-cita ki ngono kuwi. Lho sampean. Loh, Heh? panjenengan pun nate panggih Mbah Lurah pakai sijon. Heh? Tulung temokno. Bentar. Tulung Lah temok. tanggal 1 pas minta ngasto kono berarti wis omongan karo lurah. Ngono lho. Lurai minggat. Kowe iki tenanan apa ora? Aku ki ora mudeng lho. Soale doh kono doh kene iki ngertiku ya nek kene Mbah Tugu pirsa, Mbah Nugroho ngerti. Heeh. Lah nek nglerek sithik Mbah Samir ngerti rada ngulon. Terus nggon pakai sejok sinten Pak ingkang lenggahi, Pak? Sing lurah. Nggih. Heeh. Tak wongi. Nun, Kowe kira paham kowe. Lurah pakai sejo ya sing mrongos niku lho kuwi. mosok ki lurah to, Pak? Ya ki lurah. Lho kugene mbok lolokke ngawur wae. Ngawur wae kono yo ngrangkep dadi lurah. Aku nek sing ngelokne wong ndak waras ndak masalah. Lek wong waras aku mesti nesu. Weh, nyuwun pangapunten lho, Pak. Sik. Berarti jenengan ngelokne kula napa? Ora waras. Berarti aku edan. Edan. Sampeyan yo melu edan. Lah ngopo? Lah ngerti nek dagelan edan sampean jak. Wong Aku manaloroke Mbah Lurah Tugu to, Mas. Nyuwun Mas Duwojo neng kene kon dagel. Coba. Terus Ya yo wis kon dagel. Ha sik apik-apik Mas Minto lho. Sampeyan ki Loh. paling tidak. Lah nyapa apik-apik? Loh, sampeyan teko wong tok. Rekasane Mas Minto ki sik ngopeni yoga. Kuwi dirungokne Sik kuwi. ngopeni sinden, ngopeni posisi, ngopeni tukang son, ngopeni peniti, sik nggawa panggung, Lah. sik nggawa lampu. Ki lho, lek Pai bijaksana tamu- ngene iki. Pai tamu apa? Aku nglenggono kok sadar diri. Lah kowe dagele sak jam luweh saiki kok maido contongmu ki lho. Lho, Iki panggung rungokno. panggunge sapa? Resikone Nah. dalang nggawa wayang, nggawa mangkara, nggawa gamelan sound system, nggawa sinden, nggawa yoga, peniti. Nggih, Coba. Mas. Jajane. Nang sewu Pak Minto. Yoga ya penting, waranggana ya penting, Nggih. musisi ya penting. Tapi sampean kan ora nggawa sing luwih penting pagelaran bengi iki. Lho, Ini tanggung jawabku Tanggung iki. jawab. Yoga ya penting, waranggana ya penting, musisi ya penting, sound ya penting. Tapi nek sing luwih penting tapi sampean ra gelem nggawa dhewe. Apa? Debok. Apa nek dalang terus ini kon usung-usung debok ngono apa nek? lah kowe nek di sapa kak tanggane lak ya lho, Pak Lurah Minto saiki arepe bakul tempe to. Lah coba. Ngono. Ayo. Ya apa ora? Ning lak lembah mana? Lembah mana apa? Mas. Jenengan niku Kyai Sepuh. Kula tahu jenengan nyapa. Piantun piye? Kyai Sepuh. Tak omongi kowe. Tugurejo ki tangga desa karo Pakisrejo. Nggih. Nun sewu, kudune silaturahmi yang kuat dengan warga masyarakat Tugu Ditanamkan. kudune ditanamkan yang erat, yang kuat. Leres. Ditanggap tanggane dhewe lho. Nggih. Kok kemlindi sombong ini lah Pak Minto. Sombong piye wong rega ya ora kaya liyane. Ora perkara regane, leh tapi- mayang apa njaluk lakon. ora perkara lakone. Lah kok sombong. Silaturahmine kuwi lho. Kemlinti piye? Kemlindi ditanggap malah madhep rono ra gelem madhep rono ki. Sik. Kowe tau ndelok wayang apa ora? Liyane aku tau ndelok wayang ora? Tahu Pak Minto. Lah ya tau apa nek dalang terus madhep rono ngono jajal. Dalang ki lumrahe nek trah saka kulonan Surakarta Hadiningrat utawa Yogyakarta Hadiningrat kuwi tatanane dalang ya madhep rono. Lah. Nek dalang madhep rono kuwi Ki lho, dalang. ki lho sing ngerti. Kowe iki melu budaya pirang wulan to kowe kok ora paham. Isine kok mek maido turan dik bengi aku jane sik mangkel mami tak titenono ning Tugu sesuk. Lah napa, Pak? Wingi ning Sidorejo aku anyel karo kono. Sampeyan iki ya ngono Aku kuwi. ya pegel karo kuwi ya. Lah nyapa? Ya pegel lho. Pak aku iki Pak Minto ngendikan to. Nggih. Jo tanggal 15 main ning gone Tugu. Nggih. Awake dhewe persiapan tanggal 13 awakmu kudu mara ning omahku. Nggih. Ya to? Nggih. Engko awake dhewe ngomongan, engko nggih bahan apa materi apa. Jagongan kepenak. Tanggal 13 dingi aku mara ning daleme Pak Minto. Pakai serjo. Lah kok malah nun sewu lho. Pripun Mas Kluduk? Nun sewu lho. Nggih, nggih. Aku mara ning gone omahe, Heeh. wis selawange ora enek. Bojone mengo. Kuwi
Ki piye to ki? Piye? Sampai nak semadosan kali Pak Minto. Lah iya. tanggal 13. 13. Moro ning dalem kono. Dalem Pak Minto. Terus aku moro-moro lah kok lawange ora nek bojone mengo. Akhirnya aku wis ngono iki njajal. iya njajal ini. Apa ora nyepelekke ngono iki? Lawange renek bojoku mengo, masa aku bojoku mengo terus ngono ya. Ukaramu kliru. Sing bener iki sampean rono lawange ora enek, bojone mengo. Ayo. Bu lawange mengo bojone ora enek. Bojoku mengo. Nyapa ndak kok leboni? Wah niki ya geseh kian. Wong bojo kok kon leboni wong pripun to? Lha bocah kocolok lho. Mas, sampean ki dianggep anak iki kanggepen Nah, karep ngono lho. Moh aku lek di bapakku moh aku. Moh? Moh. Moh aku yo moh dagelan kowe. Ngantek kowe nembang nganggo perabotku titenono kowe. Mikir ra gawa. Gawa. Endi? Iki Diingi ora gawa diingi. lha iki nyilih batu kuntek iki. Wis titenono. Polek Mas Didik sampean nembang entuk lek kae nembang nganggo musik SGI ra oleh. Ki lho Mas, sampean ki mbok yo padha karo aku nyapa. Nyapa to jane kuwi ya? Mbok sing padha karo aku. Nyapa to kenyih? Piye-piye wong Kuwi belani sapa? Kuwi dulurku lho. Kok malah belani Pak Minto nyapa kuwi? Aku ki kuwi dulurku lho. Tak tampuk cangkemmu lho iku. Kula niku teng-tengah, Pak. Heeh. Kula nggih nganggep panjenengan kaya bapak, Lah, kula nganggep iki nggih kaya Lah, iya. tuwa. Ning sak ora-orane sampean karo aku mbok sing padha. Ora sepadha lho. Lho, nyapa? Ora sepadha beda. Beda. Siji kuning, siji ireng kok. Sampeyan kudune bersyukur karo wong ireng lho. Lah ngapa? Mergane wong kuning, mergane wong ireng. Ya ora? Mergo enek wong kuning. Mergane wong ireng. Dasar sampean sisir kasih luwih kuning, sampean kita ireng. Ya ora? Hah? Undang-undine ngoten, Pak. Ora tegese iki awakmu karo iki kok beda. Lek kowe ketok ireng iki ketok mrusuh. Beda, Pak. Niki riyen laire benten. Heeh. Nek kula riyen laire niku pas Desember. Lah. Gede-gedene sumber. Tur lair kula mbiyen pangapunten. Ketoprak siswa budaya main teng Kalibokor Surabaya. Niku kula niku pas lair ditampa bidan ayu-ayu. Tur kula niku dimimiki air susu ibu. Kesehatan terjamin. Njur nalika semanten kula tenggene rumah sakit dilebokne teng ruangan AC, Pak. Wah. VIP, Pak. Bayi kula niku Terjamin. Nggih, bayi kula niku dilebokne open nika. Wah, metu dadi roti. Kok metu dadi roti iki to? Open lho penghangat bayi iki lho. Ora ngerti. Meneng sik aja ngomong, ben ngomong iki. Kula dirukti apik kali ibu bapak kula. Tur yo dipomo tenan. Ning delalah Mas, masyaallah. Mas kluthuk laire usum paceklik, Pak. Layak wandane kaya ngono kuwi. Pas bulane Januari hujan sehari-hari. Heeh. Niki lahir toprak ra tau main. Ibu niku isine ming godhog tim-timan karak. Niki Layak. godhog tim-timan karak diwehi kambil tuwek. Nek ngarani sego aking. Lah niki lahir delalah ibu nalika lahir niku lak bapak ubet golek duit. Lah kok ibu niku pun buka 18, Pak. Bisane meteng apa ruko ya. Piye to lahir kuwi lho, tak critakne Mas Minto. Heeh. Songo. Buka songo. Buka songo. Delalah niki pas ibu. Sik. Nyapa? Kowe karo aku tuwek aku lho. Mosok kowe roh lairku mosok. Lho. Lah iya. Lho iki critane buke kok. Oh, kowe tak Critane buke. Walah letik, jok litik Mas mbiyen jan kaya-kaya ngempet eluh. Lahire Mas niku nun sewu, Pak. Ibu nu pendarahan. Heeh. Pendarahan enten nek 15 kilo. Pendarahan. Pendarahan tok buke ni. Arep ngetokke kuwi. Nggih. Ngono dadak ditokke. Lah, pripun to jan? Lek metu ngripoti wong e. Delalah, Pak. Delalah kok udan deres. Lah kuwi dirungokke. Ibu nu teng desa Kluthuk mriko, daerah Wonosalam munggah. Niku lak nggon gunung, Pak. Heeh. Delalah niki meteng, ibu niku melangkah. Sing meteng buke kok aku meteng. Ibu meteng niki melangkah. Ya. Lah kok bledek nu banter, Pak. Duar. Lah kok niki metu lupit niki. Bledeke muni mleh tiar. Ndase niki mendelep mleh. Ya mek tingak-tinguk ngoten niku to, Pak. Layak. Kisane bayi apa nyambik. Niki laire bar ngoten terus ibu diopeni kalih dukun bayi desa. Nadalah kuwi lho. Ibu pendarahan langsung dirawat jalan,
dibawa teng KUD, lah akhirnya Mas Tutuk. Akhirnya ibu ditimbang. Dan ini ibu mau gabah. UGD. Ah, kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Heeh. Ibu digawa teng UGD niki diopeni bayi, dukun bayi desa. Masya Allah, Pak pangapunten. Niki lak mesake. Bayine ora ngrasake susune ibu. Lah, dukun bayi ini lak ngingu kirik to, Pak. Heeh. Delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Jadi pun mboten saged nyusoni. Nik mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumake teng keset. Temen-temen aja. Lah kok no mari ngoten diparani. Lah niku lak kirik lagi anak-anak, Pak. Heeh. Susune lak ting prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirik langsung cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirik ya. Lah iki. Dadi yo aja nelongso, pancen Wis rasah nelongso, rasa nangis. Trae beda, Pak. Beda nasibmu iki kaya ngono kuwi. Mulane rasah kemaki. Yo ngono ki aja mbok critakne ning kene. Loh, wong kuwi kadang ki duwe lelaku dhewe-dhewe. Yo laku mosok kowe asi terus aku susu kirik kuwi yo. Ngono lerang. Kok yo laire yo beda-beda kok, Mas. Wong ki nasibe beda-beda. Beda-beda kok. Ora kena natasne loh ngene ora kena. Yo beda-beda tapi ngene iki mbok critakne neraka. Wis rasah nangis. Saiki Rasah nangis. temu mulyamu tur padha ngrasake penak to. Mulya ya mulya mosok Nah, susu. dadi nek wis ngono kuwi iso rumangsa lan ngrumangsani omponganmu ndak keduwuren ngono. Nyapa kok nangis. Susu kirek rena-rena. Nangis nyapa? Mosok susu kirik tenan. Diomongi kok seksine iki ya wong akeh lho. Kok nangis iki lho. Mosok. Lho, wis rasah nangis. Kowe iki adol welaso ya percuma wis tuwa. Nah. Ngono, nyapa nangis nyapa. Ora enak sing melasi. Ngono. Aku jane nangisku ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok nangis ngopo kowe? Luwe aku. Niki Pak, basa gedhi yo beda neh to Pak. Jane nalika SD tekan SMP. Beyuh Pak, rupane nggih padha kali kula. Basa nun sewu. SD kelas 5 mbethike ra umum. Lah yo. Mbethik Pak. Bedhek banget. Wah, Ngampun critakne nyampun ya. diomongi bapak le magrib aja metu omah. Ya. Ki akeh Bathara Kala. Heeh. Lah kok pedahan pit nika. Heeh. Cemplung selokan. Niki Bedhike kaya ngono kuwi. Mula nun pangapunten Mas Minto. Heeh. Lambe dhuwur niki lak beda alih kula to. Beda sampean kan ketok disawang nyenengke ngono. Nggih, biasa to. Nek niki lak rada nyongot sithik to. Heeh, rada nyongot. Niki riyen niku magrib tiba teng got. Kali bapak niki pangapunten. Niki cuwil separuh. Lho. Akhirnya dibetok teng rumah sakit. Heeh. Terus kali dokter niku napa jenenge diinterogasi bapak. Pak, ini harus diambilkan daging belakang. Bokong. Bokong ini ajeng dicuwil, nembel ngriki. Lah, bapak lak mesake. Loh nanti kalau udah dewasa gimana anak saya kan bokongnya nanti lak lobang. Ya, heeh. Akhirnya kula dirujuk kali bapak. Dirujuk kon. Le, masmu tiba mesake tulung ana. Lah ngopo to, Pak? Kae lambene dhuwur butuh daging. Heeh. Akhire kula dijak ngendangi niki bablas disunatne. Sampeyan Nggih, sunat. sunat dadak kula. Terus Basa sunat dadak, bapak niku kula teng ruangan dhewe to. Heeh. Dok, anak saya klitik potongannya jangan dibuang leh niku ngoten. Oh iya, Wih, potongan Bapak, sunat. Pun saya bawa aja saya minta. Lah kok mlebu teng ruangane niki. Ya. Dokter niki diomi, Dok, ini ada solusi. Enggak usah bokongnya niku dijipuk dagingnya. Pun niki ditembelke teng lambene anak kula. Turane sunatan sampeyan. Sunatan dadine tanpa tulang to, Pak niku. Iya. Mula yo nggih lemir ngeten niki lho. Niki tanpa tulang, Pak. Layak. Ngoten. Anu, oke. Napa, Mas? Berarti kita tembelan entekmu ya. Nggih, mulane halus ngono kuwi. Cangkemmu kita tembelan apa? Iya. Layak nanggro wong wedok ayu sing jengat cangkemku lho. Kowe iki yo ora umum. Mosok enek lambe terus tembelan pelem. Kowe tak tapi tapi. Oh, lambemu. Wis Aku mosok mau nemen wis mobil susu kirik terus tembelan pelem. kowe ra sembrono. Dene cangkem kuwi ora tau. Mas Minto lho sing marahi gregeke Mas Minto lho. Wong aja ngono. Wong ngene lho, Pak.
bersih desa ning Tugu, muga-muga sedaya warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Taala. Wis tak omongke sore mau. Lagi dicontoh Pak, kula niku nuwun sewu. Tugu ini menjadi barometer. Kita itu sudah jarang melihat patung BPKBN. Iki lek mbiyen ngarani KB. Keluarga bercelana iki. Aduh. Keluarga berencana. Lah yo nek ora jarang loh Pak. Susah. Kita itu melihat patung KB iki jarang. Nggih. KB program dari BKKBN cukup satu anak dua istri. Ini yang harus ditanamkan. Satu istri dua anak. Tapi loh, oh iya satu istri dua anak. Itu yang selalu ditanamkan. Patung KB ini jarang loh Pak. Jarang. Gitu betul. Tapi Tugu sih enak di patung KB loh. Anak papat sih. Loh. Loro lho. Sini ngisor loro nang sapa urip. Matamu kayak wong delok kok iso. Delok. Wong delok kok iso. Dadi insya wong delok tiba kalau patung ya. Ya suka tarak kok. Tadi muga-muga Tugu menika dadi desa sing gemah lipah los jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan ping papat. Alhamdulillah amin. Puskesdes. Pos kesehatan desa. Ini melayani masyarakat. Masyarakat ini yang penting sehat. Lek wis sehat insyaallah bermanfaat. Insyaallah bermanfaat bagi masyarakat. Insyaallah nyambut gawe manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kabeh slamet donya lan akhirat. Uripe saya nikmat. Menika Tugu Pak Minto. Bener lho Pak Minto? Iya. Pak Minto. Aku surasa mbok kandhane paham ngono kuwi. Balai desa ini ngombo ya Pak Minto. Lho. Niki kayak masjid lho Mas. Masjid niki lho balai desane teng mriki. Begini maksudnya. Kowe iki ora tau sapa rene kok iso. Urung dicet, Masjid. Balai desane urung dicet. Lho. Kok urung dicet niki lho daleme balai desa mriki lho. Leki. Ayo kuwi tanggane. Sebabnya apa kok balai desa ki urung kober ngecet? Sebabnya ya karena repot Mas. Ora. Mergo anggarane kena Koperasi Merah Putih ki rodok dadi ya beda kok iso mangsane ngono. Sing penting Tugu niku tegese TUGU. T iki tekun manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah sedayanipun. Usaha untuk mencerdaskan bangsa itu yang selalu diutamakan. Muga-muga generasi bangsa oneng Tugu kene iki migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Ya. Gagasan dan ide itu sebagai pemerintah daerah, pemerintah pusat dan pemerintah desa insyaallah akan mensejahterakan warga masyarakat semuanya. Yang terakhir hurufnya U. Umum. Jadi kepentingan apapun warga masyarakat kini ki, pemerintah kini ki juga untuk umum. Lebih baik mementingkan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Amin. Mbah Lurah menika. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho. Piyaine kejawen tenan. Ngagem jare. Jare ki insyaallah jaki jangan rek ki lirak-lirik Mbah Lurah jangan sampai lirak-lirik terhadap APBD terhadap anggaran yang bukan hak beliaunya. Alhamdulillah. Insyaallah beliaunya transparan, insyaallah beliaunya selalu mengutamakan kepentingan masyarakat, ora gelem mangan duwike rakyat. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kowe lek iso cerita tutur kaya ngono iki awakmu kok ya ndak magang kepala desa. Pak Minto, kula niku jane ya pengen. Cuman saya itu berangkat dari bawah, dek ini nyalone juru kunci, maite demo, Pak. Aku wis. Lah ngapa? Wis ora trimo kok korupsi aku. Korupsi apa dadi? Maesan. Mbah Lurah. Kok ngagem beskap? Beskap ki besarkan hatimu sebagai kepala desa. Tegese ngopeni wong akeh iki beda-beda karaktere, beda-beda panyunane. Dadi wong iku dadi lurah kudu sabar nrimo ing pandum. Kapok. Dadi lurah aja duwe jiwa kapok. Mergo itu salah satu dedikasi kita untuk mensejahterakan warga masyarakat. Pengabdian lho. Inggile ngagem blangkon. Kenapa kok pakai blangkon? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah. Ya iki lho beskap karo jarek iki lho. Blangkon ki blang-bleng insyaallah sing dijangkah bakal kelakon. Alhamdulillah. Selani tembang ya Mas? Heeh. Iki gandeng sebagai kepala desa itu punya tim penggerak PKK, Ibu Kepala Desa. Ki Mars PKK diaturke. Sampai sekarang ada ya Pak ya? Wadah. PKK? Bojone mek. Bojone kluthuk niku ketua PKK. Seminggu 3 kali, Pak. Senin PKK, Kamis PKK, Minggu PKK. Apa wi? Lho PKK. Ngatek kula niku nun tidak ada waktu untuk saya. Awakmu lho kok kerep men dipekek-pekek nih aku. Yo PKK wae ora usah nggih pekek kok iso.
PKK Ibu. Ya, kaya ngapa? Mares PKK diaturke kagem Ibu Kades Tugu uga PKK Sekecamatan Rejotangan. Dados yo. Berapa orang, Pak? PKK atau Mares PKK. Ini merupakan salah satu pemberdayaan dan kesejahteraan masyarakat utawa keluarga. Jadi ini benar-benar salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dan keluarga. Sebagai pendorong yang ikut berpartisipasi dalam pembangunan untuk mensejahteraan keluarga baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Nah, jadi wong wadon iki aja disepelekke. Pendorongnya wong lanang baik di rumah maupun di luar terkait dengan pembangunan iki lek nek wong wedok wong lanang ra semangat. Persamaan gender, Pak. Heeh. Kula niku yo sing nyemangati yo bojo, Pak. Lah. Kula sing nyemangati iki bojo. Bojo. Heeh. Kula niku nyambut gawe bojo kula niku termasuk Indonesia lho, Pak. Bojo kula termasuk istri yang mandiri. Ya.
Alhamdulillah bojo kula niku pinter golek dhuwit, Pak. Heeh. Oh, dadi nyambut gawe duwe objek dhewe. Enggak, dadi aku nyenggane dhuwit ning ndi bojoku roh. Dadi bojoku pinter golek dhuwit. Kuwi pinter goleki dhuwitmu ora kok pinter golek dhuwit. Hanya untuk menggambarkan, Pak. Ya. Keluarga berencana itu seperti apa. Lah iki kowe dadi kowe dadi anake Jajah. Sampeyan dadi anake. Si sapa? Iya no kaya patung kae. Bapak ibuke terus anake loro. Pamane awakmu duwe adi kae. Adi Pipit kae Jajah. Bojoku Kiki kenek, Bunjung kenek kene. Ya Pit, coba Pit. Digambarke. Nah, keluarga berencana iki kepiye? Keindahan dalam berkeluarga itu bagaimana? Kuwi adikmu. Mungkin cilik koyo Godi. Loh. Kok sik to ora kok kudu kowe iki manungsa sutradara. Jare koyo kae. Lah iya umpamane kan ya ora apa-apa kono cilik kono gedhe. Wah, iki keluarga sing kakene BG ngene iki. Kok kakene BG pripun to rumangsamu iki? Kuwi adimu, Jajah. Iki, Mas. Pak, kowe iki wong wedok mbok sing luwes ora kok Mas ngene iki terus. Sing luwes ngono ora. Gawan wisan. Alah kaya masjidmu mbok tutak-tutuki. Kang Mas. Pripun Mas? Kowe dadi bojoku, kae dadi anake. Kang, mboke dhewe wayu. Nyapa? Nyapa? Dadi apa aku? Kowe dadi mase. Iki dadi adike. Adik. Ngono. Aku adik. Kowe tekomu keri. Tekomu keri sik kono. Kowe tekomu keri sik. Ya ya. Oh, dalem Mas. Mas, Jawa Timuran Mas, Jawa Timuran. Jawa Timuran. Tung tak. Sarep. Anakmu loro ndok ndiae gak ketok-ketok iku ndok ndiae. Lah iya to, arek-arek iku nang endi abarane? Ya mene urung mulai jane iki anakan celek apa anakan menungsa ta? Weh, mbok kok gento. Lho. Lah piye? Ndak halus belas yo. Panan Yo sing halus to kowe. Panan celeng mbok kowe berarti aku lek anak celeng berarti kowe iki mbok celeng berarti kowe. Oh iya iya. Mangsamu genjek ngono. Metu mungko lho Kang, metu mungko. Metu mungko ngenteni ngenteni jam. Arepe tak tokne. Anakmu ndondi kok gak ketok-ketok ndondi. Aduh, piye to Pak? Kemang tak goleki kok dek enek to wong kemang omong iki mulih awal Bu. Lah kok piye iki? Lek anake ndekne rasa digoleki. Terus Gaene. Oh alah ya ngono ki lho, ora pakai selesai ngono ki lho, ora pakai. mulane bali desane ra dadi-dadi lah kuwi to. Sing anakmu wedok jenenge Sarini, sing lanang jenenge Sariden kae ning ndi? Waduh, kemang ki lek pamit jarene ki ngemol ngono lho. Lodro kok enek ngemol barang iki. Ya paling ndaki metu srawung ora. Lho kemang ki pamite jebak iwak lho Mas. Ki nganti lho kemang bocah-bocah kemang. Aku kudu iso ngandani menehi contoh karo anak-anakmu. Yen kowe ra iso ngglowen anakmu, aku sing ngatur anakmu. Ngapurane sing akeh ya Mas. Ayah, Ibu. Aku pulang. Aku pulang. Wis awakmu gedhe nggawa rangsel malah kaya kura-kura ninja. Loh, aku mulai sekolah, Pak. Iya, lek wis rasa nggih kuwi atribute kuwi lho. Loh, nyapa mulai sekolah nggih nggo buku apa? Ya. Adalah anakku Sarini. Iya, Mbak. Masmu ning ndi kok ora ketok ki ning ndi? Kamangka masmu tak kongkon ngawati sampean lho. Mau budale mangkat karo aku wae, Pak. Saiki mendem terus. Mau budal mendem terus semayanan karo lek Paidira nama jarene arep udu nomor ngono. Wah, berarti kumpul-kumpulane gembos iki niki dadi. Heeh. Wes kene. Engko nek masmu Sariden teko, bapak sing arep nuturi. Ayo Oh, iya, kene Pak. dulu. Ya. Kene. Aduh, sing sabar ya ndok ngadepi bapak. Rene. Kowe tak dadekne gantine bapak lho, Kok ora iso ngawat-ngawati anakmu? Jajali. Anakmu ora iso mbok awasi. Kok anakku kowe adikku, Pak. Adik, Pak, adik. Adik. Oh lah iya, Adik. Nyicil bapak.
Iki lho mari Mas Minto mung gawe adik neh ngono kuwi mah lho ketularan aku. Ayo. Kowe dina iki karo Dek iki ning ndi ae? Sinau, Pak. Sinau apa sinau? Sinau. Rucilan kok. Nah. Dek iki anakmu mbok kowe dhuwit piro? Tak wenehi dhuwit 150, Mas. Dhuwitmu sik. Tak sik. Ini. Wis pirang-pirang dina bapak wis entuk kabar ora enak. Adimu mulai dhewe. Jane mbok tinggal iki. Sekolahan, Pak. Piye? Tinggal sekolahan. Sekolah apa sekolah? Sekolah, Pak. Aja ngisi-sini bapak lho. Iya, Pak. Bapak iki ning kene dadi tokoh masyarakat. Nggih. Ibumu tak calonke dadi bendahara desa. Saiki nganti kedadean piye, Jajal? Ayo. Ngaku ora? Nggih, Pak. Jare ngene. Aku ya. Ayo rene ngedek bapake. Kandhani anakmu. Piye to, Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa mosok duwe anak tukang dolanan jiki. Masa anak nyasar mboke. Kowe kena ora kandhani. Ya, Pak. Tunggu. Dangan. Ora ngerti bapak ki sapa? Masa lali karo awake dhewe. Lho. Iki lho kepala desa. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku tak ajar ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Aduh pitik, Pak. Piye? Aduh pitik. Duit pira-pira mbok entekne. Delon adimu mbok apusi awake nganti kuru. Guru sak lembu iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Dhuwit sing dek iki 1 juta setengah mbok adu pitik, sing 2 juta mbok apa? GI, Pak. Piye? Kok kaya ngono pakatimu? Kowe ora nyawang, berjuange bapak karo ibu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Njur dek iki kowe utang dek sapa? Kula tang Dik Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Nek kali wungu. Piye? Eren. Sing sabar ya Le, aja diulangi neh ya Le. Bapak wis ora ndek sabar yen nganti kedadan kene bapak isin. Pak. Aja isi bapak kowe. Nak jadi apa? Halo. Jadi apa? Nak jadi apa? Jadi apa kowe? Aja isi. Delon ibumu kaya ngono kuwi. Pak Minto izin, Pak Minto. Hah? Ganti Pak Minto. Aku dadi bapake. Ya, heeh, wis. Piye ta iki? Dadi bapake aku. Kowe anake, kowe bojoku. Wes. Berarti aku adike kae. Oh iya. Oh iya. Ya, Sira tak tos. kucilan alon. Sira tak tos. Ngerti aku karepe iki. Tak kepro ya. Tak. Sira tak tos. Sira tak tos. Oke. Rongko wis. Nduk, Piye Mas? janjane ono apa, Nduk? Ibu lho Mas, bendina nangis wae kok. Nangis wae mergo bapak iki jarene duwe bojoan. Ning kali wungu ngono lho Mas omahe. Saora-orane kon sing dadi adikku sing genteni ibu, njur ibu ngenes kedadiane ya apa, Nduk? Bapak iki sering nyogoki aku jajan Mas. Mulane awakku lemu. Ibumu ndak ndi saiki? Ndak boleh omong jare aja omong ibu ya ngono. Ibumu culun. Mas, ibu gek piye lho. Iki lho Mas, ibu nangis terus lho Mas. Wong pamit ning pasar to, aku kok ora jebul wong iki bapakmu gandeng Elsi. Lah ya ning burine pasar sapi dek iki to, Bu. Bu. Ayo. Bu. Piye lho bapak iki? Ibu sing sabar. Iya Le. Wong wedok iki yen diloro-loro atine, sakala bakal diunggahke derajate. Ibu gak usah kuwatir. Yen bapak wis gak ana gentine wong tua lanang aku, Bu. Iya Le. Piye-piye aku dilairno saka garban ibu. Yen atine ibu lara, aku ya melu lara. Yen atine ibu mangkel, aku ya melu mangkel. Emang ngono ibu Le. Ora
terus utusana bapak. Yen bapak teko mungsuhe aku, Bu. Kowe mikir Ayo, nyisih, Bu. tutuk omah gawanane wis ngene iki. Anu wis ini rada macet. Iki anu lho. Gak nyawang ibu ta sampean. Ibu kaya ngono Apa ibu kurang ayu? Lah ya, Apa ibu kurang langsing? kurang apa aku, Pak? Bapak PC. Urusan bapakmu kono bodhan wis Ibu direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik? Wis apik. Atine ibu kaya ngapa? Penak bapak. Aku bapakmu lho. Bapak kudune wong tua kanggo conten anak, wong tua dadi bayangane anak. Ora. Apa kene kurang nggih patuladan? Anu Ibu direwangi kaya ngene to nyawa to getih nglairke aku, Pak, nglairke adikku, Pak. Bapak penak-penak golek wong wedok. Bapaknya apa? Kowe keluarga berencana dadi contoh sing apik, aja dadi sing elek. Rumah tamu. Apa bapaknya apik? Iki mbok ngakoni. Hop. Ganti. Loh. Aku dadi mboke. Wis salah Aku nek. ibu Pak minta ya. Ganti ibu ya. Ganti ibu ya. Apa pantes? Alah sak pateman kok penting iso ngepuk dase iki aku. Kok salah nek. Kene. Wis yo bareng nek. Yo. Yo. Piye? Piye, Pak? Ya, gimana Ayah? Cak, piye to, Cak? Ana apa, Dik? Mbok kok ora mulai-mulai to, Cak? Lah iya. Bapak bar tinggal 3 dinane ke ibu parane nyati. Narung. Sik sabar ya, Nduk. Sik sabar. Sing sareh iya, aja Cak. kemrungsung. Wong uripku gak apik kemrungsung. Yen kon arek loro kemrungsung gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin aja. Bendina mboke ning pasar kono lho, nang pasar kuno. Krungu-krungu. Ibu kok dadi LC iki piye? Ndaro. Biasane ning Kaliwungu ngono yo ana. Mosok ade dikayani nggih dhuwit panas. Sik. Nduk, Piye, Cak? Supini karo Supiah. Piye? Kon ngerti tak ibu saiki nglakoni apa? Apa? Lho, jarene kon ngerti dhewe ibu ndok ndi? Iya. Nggawa tas. Gawa tas. Tas Dandan. kari. Lah, dhewe iki ibu kaya krungu-krungu didol Pak Minto. Oh, Iya, kene. Iki ana sing gak bener iki, Nduk. Kene. bener. Ganti dah ceritanya. Cacak gentene bapak. Cecek. Nalika semono bapak lara bronkitis. Wis kapundhut dening Gusti, njur ibu kudune malah saya ikhtiar kepiye ben uripe saya penak. Kok kaya ngene Yen nganti ibu gak kena tak elene, cacakmu sing arep ngandani ibumu. Hei, Wadi. Yo. Tak sawange. Kak ibu. Ibumu wis Sapa? ibumu wis Ibu sapa? lho. Sampeyan lak ibu Supini karo Supia. Kok pentolo benerang ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibuke Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Alpen nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wo. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat, Iya. berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh jur gak gelem mulih Lah, iya, kowe. nganti nglakoni sing ora bener. Lah, Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Loh. Aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa mbok tuhu tak tutuki Pak Vito. Dadi apa-apa mbok tutuki.
Wong kowe iki rasa gawe beruang ora ilmu kowe beruang. Kok dadak beruang. Lah ya wong ora sanggahe ngono wis kaya beruang kan Nek. Niki lho Mas Minto. Ngene iki anakku ndelok oh bapak dadi apa? Dadi ngeten iki kula kandhani. Ah. Sithik crita ning iso makna. Bener Pak. Wong urip ki aja rebut bener ning rebut salah. Muga-muga tugu kene iki ora ana keluarga sing derdah. Nah kuwi tapi enake keluarga kuwi gumantung saka diri pribadi masing-masing. Ya. Lah niki dicontoh nduk, kowe iku nek wis rabi ditata meneh. Kok serabi wong wis rabi ping 4 kabeh. Ora Ngawur wae kok. Tamet. Kene rada rene, tasmu ki dijiko. Ning penjiwaane apik kuwi. Apik aku. Aku pancen dadi apa jenenge iki aktor penganiayaanmu apik. Mas iki ana pundutan gending Mas. Napa Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kopi wengi, Mbak Pipit, kaju kuning, mohon dilayani saking Bapak Santo Poso Arang matur sembah nuwun. Assalamualaikum Geng Dalu Pak Minto, kula Pak Gimen saking Kalangan. Pak Gimen niku Pak. Nyuwun gending gubuk asmara serampat kalian kesayangan, gadis manis Kalimantan harus dilayani penggemar wayang kulit. Assalamualaikum, waalaikumsalam Geng Dalu, ki minto kula Pak Sodik saking kampung dalam pake saji lan Mas Mosen Bagus Tugu nyuwun gending gubuk asmara tembang kangen mugi pakeliran ing dalu menika lancar sukses amin matur suwun kula Pak Sodik kampung dalem lan Mas Mosen Tugu wassalam. Pak Minto satu pertanyaan untuk jenengan Heeh. dengaran kok ibu ra nderek nyapo Ikut mana tuh di ruang Di tidur. ruang ganti, Ibu di ruang ganti. oh ibu oh setelah ini ganti mau Iya. atraksi Lho enggak. Di ruang ganti ki nunggu ning gone nggon. Oh, tak kira kae lho tempat bersalin. oh ibu Mbah Baran meteng Sangel. Tadi malam Angel, habis angel, dikasih. angel. Ibu capek habis dikasih. Iya. Iki Nur Sewu ini Mbah Harus Jeding tesih nang Tasik, lenggah napa tasik. mboten? tasik batas ini tasik Nggih, monggo Mbah Harus Jeding aturan minggah datang sasono nembang kalih Pak. SGI. Yuk. Pak, Pak. Mentaraman Mas, yuk kaya ngapa? Mbah Tenggur Kalian Mbah Tenggur sisan. Yo, yo. Monggo Mbak Tegur. Dikarani kasuwun sarang-sarang Mbah Tegur kalian pundi Mas Bintang. kalih oh Mbah Tenggur ya Mbak Cari Karasari engko. Mbak Cari Karasari. Monggo. Mbah Banjar Enten. Mbah nggih. Mbah Amir monggo Mbah Amir. Nggih Mbah. Mbah, monggo Mbah Amir sisan sareng kalih Nggih, Mbah nggih. Nggih. Tenggur, nggih. Kersanipun gayeng dadi ngene ketok guyub ngoten. Saiki anu kok seneng kula kalih Mbah Amir mundi Mbah Amir. bocah-bocah Sekar Gadung iki saiki setia. Engko Mbak Cari. Mbah Cari Karasari mawon. Nggone bojone Mbah dhewe-dhewe. Nurah Himanto niku. Mas Minto, Nggih. Mbah contoh. Banjar monggo Mbah Banjar. Nggih, sinten sing pengin minggah monggo, kula mboten maksa nggih. Pun Monggo monggo. minggah Mbah Tugu sepindah. Pun monggo. Mbah Tugu. Mbah Lurah monggo. munggah mengke Pak Minto mandap monggo Sinten Mbah Tenggur sinten mawon? Mbah Tugu Mbah Tugu Mbah Tugu Nggih. Mbah Tugu Mbah Tugu berarti ora rene no. nah Mbah Tugu Mbah Tugu Mbah Tugu Mbah Tugu Monggo. Monggo Mbah. Monggo, Mbak. Monggo, Mbak. Monggo, tidak.
Rio Jeding. Yen pangapunten menika Mbah Rio Jeding dari saged minggah mergo sementara jedinge sik direnovasi terus Mbah Rio Jeding kondur, kondur ya? wonten kewajiban. Nyuwun pangapunten Mbah Nugroho. Mbah, kok sajak wasis kados kagunganipun Mas Minto. Ayo mbul iki ora semayanan lho kok ya pas padha. Jos. Alah, malah wibawa panjenengan timbang nika. Ah iya. Isine jas mon disiapne. Oke, matur nuwun. Monggo maju monggo. Pun derek Mbak Lurah. Mbah. Lintangan loro, Mas. Ah, sae. Yo, lintangan semoro. Wah, Iki sidane winten, Derek? Pun disiapne kali batumu, Bang. Kula kira pawakane Mbah Tengguri kaya alim ulama kok jaluki lintangan semoro. Pun mang milih dhewe, Mbah, mang milih dhewe. Lintangan semoro, Mbah. Lis. Dia. Anu, Mbah, pancen Mas Minto nika memprioritaskan untuk sindenipun. Aja meneh kok sinden. Yogane Mas Minto lho prioritas. Dia. Yoga tukang son wis nggo bojo dhewe saiki. Wes, tunggoni tok ngene sesuk wis menang. Tunggono nduk. Kene kok semarai Siap nih kok mulai. semarai Sampun disiapne nggih Mbak Tenggur. Sampun Lama wau. tidak bertemu. Mbah Amir wau lek nyiapne kuat, Mbah Minto ndak ndang-ndang. semarai duit bengkok ndang tek ngene iki. Kok dhek bengkok piye iki ngawur. Iki ra bengkok iki rong bau bengkoke. Pujian nggih. Disampan tekone warga. Amin, Mbah. Los. Tenggur sampun wayangan apa dereng Urung, Pak? urung. Dalange cek gawe gapura. Tengguri wayangan padha karo kene, tapi YouTube-e setel kono. Sampeyan ngateni pendapat dadi Bapak Iya, Pak Tukur nggih. Insyaallah. Amin, sehat wong jenengan nggih. Engko Mbah Tugu. Enggak. Yo lintang Sing asmara. joget oleh sing nyawer Mbah Tugu nih. Ya, kaya ngapa? Lintang Asmara dados. Yo. Mawon nggih. Nggih, terima Mbak kasih Didi. sembah nuwun. Tugasnya Mbah Didik. Wah, kok terus dilimpahne kancane. Ya siap lho banggaan. Niki Mbah Karangsari minggah mboten, Mbah? Mbah Tugur. Mari cari getose. Mbah cari. Oh, nggih, Mas Carik monggo lek katuran minggah saderengipun melayani tembang saking pamundhut gending, monggo. Nggih, suwun. Nggo Mbah cari. Pun barokah. Mas Carik Karangsari mewakili monggo. Mewakili Mbah Karangsari nggo. Monggo Mas Arek. Yuk, Duduk. Jol. Mbah Tugu sembah nuwun barokah sedayanipun. Monggo Mbah Cari. Cari. Nggih. Mas Carik Tenggong, kalian Mas Carik Tenggong monggo. Mas Carik Karangsari, kalian Mas Carik Tenggong. Karo Carik Pakis Rejo. Monggo Mas Cari pakai sejo. Tenggong Mas Rio. Mas Rio. Sip. Monggo Mbah Cari. Ya. Tenggong nggih. Ngaturaken Bayang. wilujeng dalu sedaya para rawuh nggih. Alhamdulillah saged pinanggihan wonten ing kesempatan dalu menika. Matur nuwun Mbah Dalang Nggih. paring kesempatan dateng kawula sakonco
nyambut hadiripun para masyarakat Desa Tugu lan sekitaripun. Ugi sedaya penggemar panjenengan. Mugi sedaya ingkang rawuh jinangkung kawilujengan sedaya nggih. Amin. Alhamdulillah. Ingkang wigati lagi panuwun panjenengan punggawaning desa ingkang sampun kersa berpartisipasi rawuh kangge swasana ing dalu menika. Amin. Nggih dumawas sami-sami. Nggih, Pak. Suatu kehormatan kebanggaan dhateng kita sami. Wah, janten budaya. Kembangipun apa Mas Arek kali Mas Rio? Mas Rio. Nah, Mas Rio, monggo. Piye iki? Lagu nyanyi. Iki dadi MC apa dadi apa? Nyanyi. Wis milih sinden. Oh cinta. Oke. Awakmu ae. Aku tak mbaturi ae. Ngono lho. Oh anu. Suatu kehormatan iki. Ya. Dadi Suatu kehormatan. Betul. Iki dagangan iki. Ngoten nggih. Disebarne luasne mumpung nang YouTube iki. Nggih. sing dagangan oh Mas Rio. Mas Rio niku tasih dagangan. Bujang. Ah nggih. Jenengan. Kula nggih dagangan iki. Tak dongane muga-muga ndak ketemu jodone. Amin. Pun muga-muga ndak ketemu jodone. Iki dongane wong pirang ewu iki, Mang? Niki wong 7.500 niki 10 dadi siji niki. Setengah berarti. 7,5. Oke. Kon milih sapa ngono coba. Pun Mas Rio. Awakmu ae. Yo, Nduk. Widya, Aku tak gambui tok ngomboti tak jogetan karo Mas. siji kas Foto karo Mas Mita, yo ngatekan Nduk. Sesuk aku iso direkrut ngene karo Jongklik Joglutuk iki. Tembangin apa Mas Rio? Trisno Eh. tan kena kapedhotake. Betul. Ah, ya wis cocok pokoknya. Cinta tak terpisahkan. Waduh. Iki namung lagu Mbah Minto nggih. Ya, Kalau yang lalu biar berlalu, saiki namung lagu. Trisno tan kena kapedhotake. Mengke kula ngejak anu bojo kula Anissa Bahar mengke. Ngono. Wah niku kula nggawa penyanyi dhewe mengke Oh khusus. ya wis cocok lek. Ngoten. Nggih, Nggih. mengke itu bedal sambung malih kali kanca-kanca Nggih. sedaya. Ngoten nggih, Pak Matur Dalang. sembah nuwun Mas Sami Tarik sami. Karangsari Mas Bayan Tenggong. Alhamdulillah. Nggih. Menika dipun lajengaken pundhutane nggih Mas. Lah lajeng napa to? Nggih. Menika wonten kelinci ucul saking Pak Deri Pake Saji, ugi wonten gubuk asmara saking pranipun sapa ki mau? Pak Gimin saking Kalangan. Nggih, Pak Gimin menika saking Kalangan menika wis Yo, gubuk asmarana dhisik diaturke, Nduk, sing sinden loro ngadeg langsung wae. Yuk, dados. Tanpa bawa, yo Mbak Luki karo Mbak Punjung, yo. Lili
Mas Lidik. Dawuh kleresan. Niki gandeng wektune sampun setengah loro kurang sithik. Lah napa? Mengke lagune dibablaske wanci gara-gara oleh Tadit minggah satu tembang klinjunjul Bapak Santo mengke diaturi wanci gara-gara kopi wengi.